wong demen pancen bliku rang pengalem wong kesengit pancen bliku rang pengangkit ayune karena cinta jare bocah memika mah gantenge kang mas gantenge atine nrima bahagen jare batur-batur sampean ala tapi kula wong lagi suka lan trima wong sejen meluka rugian apa enak lena kagergan mula sinyangga aja rewel aja ngomong ning ngurus sane dewe durung tamtu ning persoal laneng batur melu-melu aja rewel aja ngomong ning urusan ning wong badan dewe durung tamtu ning persoal laneng batur melu-melu bahagen jare batur-batur sampean Allah tapi kula wong lagi suka lan trima wong sejen meluka rugian apa yang kang mas sayang enak benar kagergan kita sinyangga disenggol dingin Bapak Ibu tuan rumah sebagai saksi cinta kita wong loro Kang Mas terkhusus sing lagi mantau siapa saya langkah maning ayah denok korban lebih gaul Bunda Denok kang lebih gaul terus sing blok sok lor kidul siapa maning Kang Dokter Ludi Kang Dokter Ludi Mimi Kowo cari ini